Đừng đu đu cu đu đu càng trong vắt đá rong bos càng đông thơ đang đợi ngày càng thơ bos chẳng tự đi xin đến uống sekarang PDW dan ada cerita deh bocah kaget nyole Luko new lagu tas tereng ngelotok ngalor ngidul nyoba gosip Tukang rasani tukang ngelo ngenyet di celok kemang jawabannya wes sayu yo Pak Orki catok mata warna-warna yang delok kondil edelos toto salting ngilu terus ngese-ngese astagfirullah emak jawabannya wes sayu yo dapat bareng warga kan Sotani temi ngomong-ngomong nutup panjenengan Tembok cilik dodok buang sandal Ngaku blokon jebule akal nasional Bek, Rembek. Nyatu lho, Bang. Bek. Nyati jane iki. Bek. Turu lah. Bek. Budak kepiye ta kuping mu ora tau koroki. Selalu inget mang semonto ora. Rembek. Bek. Coba ti sop ta bengok-bengok ke? Kayak soyen. Jangkengane soyen tenan. Orang nanya apa ya? Jarakmu diingi kok jak nyang apa? Masa diparani tenan selalu ngasih dobel. Ora krungu. Jen kecantol. Ora lek suwe. Lah wong anu to yem. Iya bener. Pirang-pirang dina ke sapa? Konyol ora rene, apa loro? Loro apa lek raciku munya? Wong gaene turut ngalas cokot jingklong. Yo mbah, lora dicokot pacat. Apa anu? Cacing kalung kae ngeleng. Halah, kali buka dasar kan ning anu. Ning apa? Tandek ceren-ceren yo mesti. Lah iya. Ayo delok rono ae. Yo kenek, ngono ki yo sik to yem. Wong lagi teko kok wis ngejak nyang omahe anu konyel. Ki ngono ki lek ning kene arep nyapa laran dupluk. Ya ora apa-apa, rasane sapa ngono. Wong wedange reneng kok. Nanti bubuk aku ge, aku ora tau tuku kopi kok medhit. Ya lek ora tau tuku ki piye? Lah kowe sajake apa wis keri banget ngono ya? Kok dengaran ki ngejak gagi-gagi. Yo ora. Aku mangkene ngomah, bojoku wis mangkat buruh. Lah nelpon sing nomor loro, wonge ora ning omah, mulane aku menggolek batur. Berarti nyatu anu, gatel tenan kowe mangke. Wong bojomu nomor loro jerekmu reneng ngono. Ngono ki mambengi ra ya ditinggali nyang bojomu. Ya iya lho, panggah. Ngono ki yo kurang. Gusti Allah. Jaluk amun dina-dina disemproti. Ya iya kena ora garing kaya kowe. Yo ora kek kaya ngono lho, dina-dina semproti kira ya malah kaya anu, apa? Nane jaran kae ngempleng ngono. Saiki kan ning perawatan to, Mbak. Lah, perawatan ke paling ndumble kok ana jaran kan. Kok kan nek jaran ke kaya gemble kae. Nanti kemeroh. Ya kira dina-dina kan ora-ora. Ayo lek nyampe konyol ae. Ayo lho. Ning kene ngantuk ya ora kok gekne wedang. Domel aran di kopi. Wong dhewe kan murah tidak tuku kopi barang, tuku. Nyepaki daya. Ki daya sapa mau daya kok kedemenane ngombe susu? Ya aku iki. Iya. Luan arep madang rasa-rasen.
Aku mungkin wis madeng gak jane ngono ki tengku kan koyo buta bangga njaluki ngono ae. Astagfirullahaladzim. Bokongku nganti cemlekit. Ki wae dhewe ki tuh ndi? Tuh rata-rata apa tuh kono? Tuh kono ae. Jodis ya. Kesuwen tuh kono aduh. Ya engko lek wong ganteng kok ora melek. Kepet. Yang normal kok ora melek wong ganteng. Halah ayo mlaku weh. Lah kok kesel. Alah, semono kok eran. Endi iki sing ora kena. Piye iki? Piye kira ning dalane? Lah iki. Iya. Ki endi iki sange bapak? Lah, ki kadek yo sayem karo yo rembek. Lah ngapik roh? Cilok aku. Krusek-krusek. Oh no. Halah, adik malah mandek. Lek wong nang kono, prekonangan aku engko. Piye iki? Rono. Ayo mlaku ya. Hei. Heh. Darmi. Nyapa nek terus kono ki? Ora usah tak ndelik-ndelik, aku wis seru. Ora ndelik yu. Grecekku kan nyeblok, tak golek ndak temu. Ki sange sapa wae colongku, Mang? Ora nyolong yu, aku mang jumbo nek Mbah Konem. Arep tak gembenak nenek kurang kono. Ki kowe emang ngomong apa ora? Lek ra ngomong jenenge ki nyolong. Ya omong lho. Ki omong yang sapa? Ya omong nyang slang. Slang, kowe tak jumuk. Gelem ya. Ya ngono kok. Kuwi jenenge nyolong. Kowe ora gelem mari tak untane polisi lho Mi digawa. Iya yu. Apa gelem ya tak kon ngrewangi benakne slang? Amono ya beneran lek gelem. Alah piye yem ke karepe? Wah, aku pusing. Tinggal ngalih. Jo. Aja. Aku melu. Oh no. Sayu. Tak miber. Wah, modar ya. Lek kayak melu, mau bocah suwak dhewe dhewe. Aja melu, Mi. Bahaya dalane angel. Alah aku melu. Wong dalan ngene iso kok. Lho. Hahaha. Nyayu. Gawakno. Tak omongi Mi, dulurmu sing kok Tulungagung mangke nyamahmu, lawangmu tutupan wangi ra iso mlebu mesakne anggur gek mulih iki gawanen. Apa ya yu, Mbak? Iya, kowe mah digawakne semangka, anggur, melon, es krim kabeh eneng. Es krim? Iya. Kita mulya ae lho. Ora sampe lho dhewe demen ning kono dalane angel didandani tok buke. Gelek kowe ora iso nyebrang. Sakjane arep nyandi lho yu iki ki. Arep nyang omahe dokter bedah, bedane rembik. Wedi ta? Suntek lho. Makane kowe gek ndang mulya kok es krim mulale. Apa melu? Ngono ki engko melu dibedah sisan. Oke yu. Lah ora gek mulya. Aku pilih mana es krim. Ya, Sama aja men njaluk yo. ora njaluk. Di bedah. Ki tengku entek. Di mana di barek. Nyapa dokter. Remile mangan es
belerek kayak tengku metu isine kabeh. Tidak, aku lapar. Kok iso wong? Aduh. Iya lho kok. Iya ndi? Ya didelok. Iku nyel. Anake rono apa rono? Konyel. Ya ora ning to wonge. Totono. Nyel. Oh, jadi buka golek. Nang duite ning jero, lah ilang. Yuh. Heh, Yem, anya me RT ae. Konyel ora eneng no kok. Ayo. Wong wis ngetim apa urung ya? Rene lho kegar nyandi. Jare nyamerte yo tuh kene. Kono sing cedhak masa ngoweh gila. Lah wong tuh kono lho nek tunggone liwat ngarep merit. Halah, ora mikir rit. Nah, siapa tenang? Kowe krungu apa? Wis tak talenan nih rambutku. Tenang. Lah piye lho Mas? Kene. Ini. Aduh Mas, iya iki. Kayak iku metu. Cepat. Seru. Ya, no. Ya nek ile ning kamar kono. Konyel. Piye lo, no? Ya aku nyelem mulane iki. Putar apa? Encangin sesale. Tak ketoro kocane ireng to. Kamare ning kiriku ngono to. Ayo delok mburi. Ayo lho. Lah wong ora jelas to. Kok lek ning kene dibuka jendelane kene. Ora betah iki, San. Alah, wis ngono ae, Kang. Ngono ae. Sik, no, ora ditane rete. Aku tak mulai dhisik ya. Tetel kene kepengin. Iya. Lah sapa bayi? Lah katik bar kanggo ngono tibake. Ki sapa ke Mang? Mbok anyar kono ae. Yo alah. Terus kok nyakru kok. Kema tak sawang-sawang kadek koyo marji to, Yem. Uduh. Wong marji lho cilik, kayak gue emang mlayune gedibel tenek-tenek kaya ngono. Apa wandi lah mono? Kan putih. Lah, wandi lho, dhuwur, gek cilik kan gedhe awake. Tapi ndek apa wito? Ngono kek wito ke akeh rodek jaman gonceng konyel kecil lah awake tunggalan. Apa gendut ya lamono? Uduh. Wong Pak gendut ke lho dhuwur. Dek rambut kemang nganggo copil. Apa kemang? Ora jelas mataku, mergo kaget. Sikutku barang kena isik emar kita. Sopo ya? Wong kene kaya ora enek sing ngono. Apa kok wong ngendi ngono? Ayo digenahne nyang konyil. Paling sik lap-lap lho saiki. Ayo ditakoni bayarannya piro. Kolek akeh digoleki wong sing mlayu mang. Adewe yo pengen lho bayaran akeh kok. Gek patute kene wis krasa purung. Wah, ayo takon. Wah. Gaki. Yo! Metu wae. Rasane tak ndelik. Astagfirullahaladzim. Yang bukanya, tak dobrak awakmu. Nyel. Wonge klumut tapian. Lah kadang kaya wong bar kumat ngono. Kengane bocah. Urung ngepek metu. Wis ganggu. Yang bukaan, Nyel. Nyel. Kenyek. Kerusuhan wong kerok-kerok. Ya, apa aja nih? Ambu ada lengur-lengur nih, Nyel. Ya toh. Mobil kemana tuh?
Iya, Ora saya iya sampean colon cendelamu mas sapa? Sapa lho? Kucing wae. Iya. Kucing geret sual kemang. Iya toh? Sapa kemang kok kaya Duwita. Kayak birang ronde kowe mang wisan. aku make ader kerokan lho, Mbak. Aku ki masuk angin. Kemasukan angin apa kemasukan manuk? Koyo ngene lho. Ojo yem. Lah ora katokan lho. Congormu koyo ngono malah nglomoti koyo ngopo nyel. Astagfirullahaladzim. Bang Pai. Rayo ganas tenan ke mang. Wong ale mencolot ning kono lho. Teluduk langsung celuwi grem ngono. Halia, dah niok male pola. Kayak gue mau oleh bayaran piro? Jane kemang ngonangi aku to, Cah. Kek bayaran opo? Lah ngape urung metu to? Kek Kang ngape ngangge katokku. Layak emang kebirit-birit. Nelu ngono ke. Wis berkah kurang dibayar. Yo, ngalah. Kayak gue mau wis pirang ronde. Urung enek sak ronde. Lah wong iki arep kuntup-kuntup kek wis kok ganggu. Alah. Kadek melas mentong. Lah yo ki awan-awan lho. Ngenteni bengi ngono prakanten jane. Yo yo mulai lek ngono. Yo wong, kek mulya aku arep cewek. Kene ora kelat kaki. Aku tak mulai. Dane ale mlenyeh ku mengke. Lembur. Gangkengane diganggu. Kek ngene iki kek kelat.